Lah pripun nek ini kan mboten purun cambe. Kula mboten anu cambah. Gak subur. Gak subur. Kalau kan pengen subur. Subur makmur nggih. Subur makmur lho. Marginal. Taruh ning kono lho, Dok Tan. Nah. Sugeng sonten nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di konten lagi kembali. Kulineran di Niki pundi mak Kapuan. Biasanya ada sayure pemirsa, tapi sayure habis langganane mae. Sayure habis. Walah, teko sak ngono kae gabah. Gabah lho. Gabah datang gabah. Oh, ajeng buka terpale, Mak. Niku lho, terpale kan saya pesen nggak usah pakai tambah pemirsa. Nduk Tan minta tolong juga. Ote-ote, Mak. Ote. pupuk satu. Ya. Wah, ote-otene gawari. Amat lah tuh. Hampir masih juga. Gawedi ya. Dan aku ben makin sik. Makin pakai mandek kerupuk loh. Walah, Tan. Sing niku Mas Yogi kalih niku dibungkuske sekalian lontong napa Mak? Napa sambel napa? Sama kecap mawon. Lontong kecap. 3. Kalih setunggal mawon Pak Oh, papah mawon lah Mas Yovan. Ayang bebek mawon. Mas Yovan kalih Mas Yogi. Mboten remen. Lho, nggih to. Nggih, kalau setunggal mawon. Nggih, Walah, papah to. Nggih, ayang bebek. Ayang bebek. Ayang bebek. Mbah, Mak, mbah. Ayang bebek lah. Nggih. Ndang sik. Sekitar Bismillah, nggih, monggo. Direview dulu. lontong. Kula nggadu, Bu. Nggadu kendilan, nggih. Sami Mak Denis. Dibawa ke mriki ya. Dibawa ke mriki dibawa. Nggih, Mak. Oh. Nggih, Bu. Walah. Nggih. Cios nggih. Intan piye, Tan? Enak. Nek enten sayure Bu mau men. Cios aku lagi seneng kok. Nek enten sayure. Nggih. Wes kapan-kapan kesini lagi ya, Tan ya. Iya, Ada sayurnya. Jenengan bukanya jam pinten ta, Bu? jam sekawan. Oh, jam sekawan pun buka. Dalamnya iki, Bu. Pingkeng. Oh, mriki nggih. Dalamnya sebelah kono, Tan, kalau kelihatan. Nggih. Ayo Tan. Nek Intan ini remen enten tambahi kok. Oke. Sip. Mak itu tambah, Mak. Bingung. Babe sih sering lagi. Iya. Mak. Itu kan orang kapan? Gue marah kok. Mang yo wis. Kesana ada sayure. Namanya lontong sih. Serabi. Rapi Nggih. lontong. Intan, tanduk. Nggih, Bu.
Alah. Masih. Habis. Lek gak habis kenapa Tan? Pitik mati. Pitik sapa sing mati? Pitik sapa ngintar nanti pitik? Biasa ya kan ya. Mati. Mau selesai Mak? Kalau Enggak. Mak selesai. ini aku sih nggak pakai seni. Intan beli apa kuwi? Telek tikus. Bukan, itu namanya kerupuk tengiri. Ayo ke sana. Kuwi kerupuk tengiri kuwi. Jadi aku sesuk apa dijak jalan-jalan. Kowe mbok gue sangu sesuk. Ya wes ayo. Ibu mbek ndremimel lho ya, soalnya kan oh kok gak copyright. Mana lo Tan Intan ke sana lo Tan. Nah. Iya. Saya bawang goreng. Kuwi jenenge guci Intan, guci. Lho ibu tuku mie. Nek pas hatiku lagi galau pengen mie, ayo Rona Dok, ayo ke sana. Nek Mas Dimas Dolan. gawe. Sik iki ning dina ada toples. Dene penggolek jajan sing dienggo besok lho pemirsa. Apa dijak naik kereta. Pep soden. Oke di sebelah kene. Tun naik muter ini Tun. Muter ini. Ayo. Orang ning kene. Bonekane kene yo. Iya, kemarin tumbasnya ning kene. Nek gajah Bang. Kemarin wis kucing kok. Apa? Intan pengen apa? Kok tuku raksona tinggo raksonamu kan mau sapi Pak. Kan restoran sebelah kono Tan. Restoran sebelah kono. Ki rene sik lho. Oh. Restoran sebelah kono lho, Bro. Iki tinggo cakalan apa pemesaki. Hanger no. Hanger. Oh, oke. Gue nganu kucing kuwi. Iya. Lek sus yang kecil apa sing anu ya? Sing kecil ae. Lek kecil iki ya. Ya. Dua. Lek Ya, sus Mas. dua. Aku yang Intan yang gede. besar. Iya. Intan yang besar. Iya. Ya wes apa nih? Mbok jaluk. Apa leh, Nduk? Oh, gak ibu nggone ibu ijak iki. Maksudnya ibu kan anune kan iku lah apa jenenge? Sensoden. Ibu sensoden sing kae lho. Ambil, Mbak. Sikat gigi Mas ya, Duk ya. Iki udah dipindah kabeh pemirsa. Iki tisu-tisu basah ning kene. Lah iki lho, duniamu di sini, Duk. Mas Ndang, ibu tak ambek ndremimel, gak sing iki dudu rono mlaku rono dudu. Sek sebentar. Dudu ya, dudu iki cilik kok. Ini gede kok. Bukan ora iki Intan ora iki. Bukan yang ini. Iya, wes ketemu, Duk. Wes ndang mumpung musike ambune wangi iki lho, Duk. Intane. Iki wangi. Ambek iki. Pusat. Ya wes ndang seneng ndi. Wes apa nih? Iki 2, Ya. kuwi 2. Heeh. Apa nih sing mbok jaluki? Sing rupane koyo iki wong enek lho, Bu. Rupane ben beda-beda, Bu. Lah alasan sik ta. Ben Tapi beda. mbok ratani kabeh. Ngene langsung mbok gandeng Ya. ngene. Ya wis. Wes ayo, wes akeh iki. Kosek lah. Iki apa dah ya? Saya tak pasangannya sih. Ya keranjangnya taruh atas lah. Apa kui? Oh iya, aku jenenge pos.
Kan harus sanu pemirsa ya, ekstra ngomong soalnya kalau enggak malah jelas kok berek. Kan yang cilik-cilik kok kasih nama Mas Susi ya, cilik-cilik ya. Punya Intan. Iya sih mama pengennya cilik-cilik, Intan yang gede. Oke loh. Oh, kono sebelah kono jajan. Ini pemirsa Intan tumbas keperluan Intan wah sesuk ameh dijak jalan-jalan Mbak Sriwi Kutil tumbas jajan lek tikus jerene wah iku jenenge kerupuk tengiri Intan oh musiknya buanter banget. Berapa itu belanjaan Intan? Sepeda motor Bu. Iya kok ning ngene sepeda motor oke. Anu Nduk sing ning jero Intan makan tumbas kuwi leh buah naga to. Iya tol, Sampai 100. rumah. Ya ki lho gowo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Meneh. Donat Gune bagi ben kuwi. ben gak apa-apa iki. Tutup. Bibit sayang. Wis nang salin katok. Apa sing tak sebut? Lho ki mang piye? Oh. Kagak tak tali kenteng. Malah totot-tototan perkara tali, malah digunting wae, Nduk. Ya, Angel lho. Alah. Iya, angel. Solusine digunting. Solusine, hoi. Kerupuk apa? Aku rong di kerupuk Dek. Nyaki menu Mas Susi guntingnya, Dok. Ora apa-apa, Dek, ra ketok. Ki mang kekencengen aku gak tali wangsul. Tali pati dadine wangil. gunting ya. Iya wes keras ngono ae. Dadi bang suwen-suwen ya Tan ya. Keras. Ben. Ya. Apa sih mbok gawa? Kerupuk urang? Iya, iya gawanen. Nyaki sampean ya. Endi mang? Sik Dek Susi tak golekane. Apa judule? Gelem ngenekan sampean. Piro ku? Alah gak usah nang tinggu ae. Ora usah, wis nggo Ora ae. usah. Wong ditukokno Intan kok Oh, Mbak Intun yang beli kan? Iya, wis ora usah nang Makasih, Mbak tinggu. Intun. Sesuk tak gorengno kerupuk gendar neh. Ya. Oh ya Iki wis. Ya pesugihanku balik oh. Allah. Ceritane Aku tuku deh. pemirsa, ceritane iki Dekne mau kan Mama Susi kan entek Pepsodene yo. 1000 ya. Terus dinggo karo Mama. Gorene nek Pepsodenku padahal karek sak ibrit tetan dipek Mama layu wis le. Sampeyan dijoli anyar kuwi, terus Pepsodene Dekne dijaluk. Nggone Dekne kan ngene iki ijek separo dinggo Mama Susi. Aku urung tuku Mbak Yun, tak nggone yo. Iya. Lah terus esuk-esuk ape adus lah yo. Esuk-esuk ape adus. Bu, pasta gigiku ning ndi? Dinggo Mama Susi, nduk Mama Susi Pepsodene apa pasta gigine entek. Ya wis engko sore tak tukokne, Bu. Langsung ditukokno 2. Nggone ndekne sing digawa esuk mau dijaluk. Intene. Wes, ki mang bar di WA. Intan ben seneng Bu sesuk ben melok Sriwi Kutil. Ya wis, ya matur nuwun, Nduk, ngono. Besok aku tak ning omah ae, Bu tak tinggal aja burek ya ora, ngono tak meneng ae aku. Wis engko bar isak ada acara ning gone pendopo depan. Kayak wis disaponi. Wis disaponi kan mbak-mbake kan. Wis disaponi. Dok, lampune rong dikakno, Dok. Tetep mbok jaluk. Punyaku iki. Iya,
Iki mang mbok kekno lak yo wis lho. Mama susi wis. Mama sis mbok tukokno loro mang. Kuwi terus mbok jaluk. Nggih pun pemirsa demikian cerita hari ini nggih, doa terbaik untuk jenengan semua. Kak Nondok lampune, Dok. Semoga yang sakit yang paringnya sembuh, untuk pejuang garis 2 semoga nanti diberikan salih-salihah ya pemirsa. Seumpama ada salah kata, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Tan pamit dulu ya pemirsa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dikontrol, pintu-pintu dikontrol. Oh tikus neh nyinyi, wih. Wes aku terang juga anunane tikus nek no. Perangkap tikus ibu kan ning ndi leh? Wes yo wes katokan. Katokan ndi? Oh iya ya perangkap tikus tak gua yo tak. Gua mbok ning ndi kae lha aku yo wis wedi nek tikuse ora wani ngeculno ta pemirsa. Sing wani sapa reparalan. Ya wes cus.